Ojo semoyo. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 30 Juni taun 2021 kapethik saka Injil Matius bab 8 ayat 18 tekan ayat 22. Semoyo utawa menunda-nunda waktu mujudake pakulinan kang ora becik. Tumindak iki kaanggep ora becik jalaran kejaba nggambarake sikap ora serius utawa ora nganggep wigati marang sawijining ayahan utawa panggawean, ananging uga ora ngurmati kang paring ayahan. Malah kadhangkala semoyo dadi pratelan panampik sacara alus mring panggawean utawa tanggung jawab kang dipasrahake marang dheweke. Saka kono asile mesti wae ora nyenengake ati. Saderma conto, sawijining bocah semoyo nindakake perintahe wong tuwa jalaran wegah kelangan kekareman dolanan game. Wigati kasetidakake ing waosan dina iki ngenani atur wangsulane sawijining penderek dalem Gusti Yesus rikala nanggapi timbalan kanggo nderek panjenengani. Gusti, keparenga kawula mantuk rumiyin badhe metak bapak kula. Sacara sinamudana satemene atur wangsulan iki ngemut teges menawa timbalan nderek Gusti kaanggep kurang, kepara malah ora penting, ora wigati. Luwih wigati ngubur bapakne tinimbang nderek Gusti Yesus. Perkarane yaiku apa bapakne lagi wae mati lan durung dikubur. Lah menawa lagi kepaten, gineo si murid iki ora nunggoni jisime bapakne kang mati. Pranyata ora, atur wangsulan murid dalam Gusti iki nggambarake sikape kang semoyo ngulur wektu. Gampangane, murid mau bakal nderek Gusti sakwise bapakne mati. Si murid bakal ngerampungake luwih dhisik kewajiban-kewajiban kang kudu kapenuhi kanggo bapakne saklebariku lagi nderek Gusti. Pitakonane, banjur kapan bapakne mau mati? Ora ana kang ngerti. Mula satemene semayane murid mau ora bisa kapesthekake nganti kapan. Nanging marga timbalan dalam Gusti iki sipate wigati, mendesak lan mesti, mula semu meksa Gusti paring wangsulan. Kareben wong mati nguburake wong mati. Wong mati ing kene bisa kategesake minangka mati amarga dosa. Dadi paring wangsulan dalam Gusti bisa kamengerti minangka karben wong mati amarga dosa nguburake wong mati amarga dosa. Karsa lan timbalan dalam Gusti ngatasi sakabehi, mula kudu diutamakake, kudu didhisikake. Timbalan dalam Gusti kanggo terlibat ing karsa lan karya nyelametake umat manungsa utawa nguripake manungsa kudu kautamakake. Gusti butuh ruang kanggo mbiyantu martakake kabar kabungan dalem. Para tresna pelem kinasih, ora prayoga mupuk patrap seneng semoyo kanggo terlibat mring maneka kabecikan. Semoyo amung gawe gelo pepodo, semoyo amung ngendhokake percaya. Apa meneh semoyo kang satemene kapratelakake minangka rasa sungkan wegah nampi ayan lan ajakane liyan kang wekasan malah ora katindakake. Luwih-luwih marang timbalan dalam Gusti, ora prayoga semoyo. Suwawi sami munjuk kunjungan dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah juru slamet kawula, kaapunten kawula ingkang kanthi maneka warni cara semoyo cawe-cawe mring karya kaslametan dalem. Mugi kawula rila nilaraken kekareman-kekareman ingkang kirang wigatos tinimbang nindakaken dawuh-dawuh dalem. Mugi lina Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungan dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.